aku ayo sedaya kanthi wujud raseksa kaya ngene iki. Kamangka sira bakal mlebu kasatria Madura mesti akeh kang padha nyegat. Awit raseksa kuwi dianggep mungsuh. Murid kowe bisa lulus mlebu ana taman sari kasatria Madura. Waktu iki sira Joko tinggal bakal gandhangi kabeh sae lan Joko. Oh, ngaten. Caripun marang warasamu bakal bantu uga wis nundane. Oh, dateng sedaya sare baru. Mangsang amore sopo. Sinau nalungas nalungas sapi. Sini pantane kau butang-butane Tawen sambil melayani ngaluyut. Kau terus selalu tinggal di sana Pandhawa yang Joko. Ana swara batang ngrimu ana rupa batang kadu. Ingkang pinambang amung pucuke drama karo drama. Para wong ngemataken. Mabune basa ya ono. Ngatas mandrane eling-eling sang Bajra Satra ing remeng apa bata mila pertama nek kawan kok saged tani hati amor saged bali ilang sang Arjuna nuwun kesane Gusti Ika jagat mugi kasembadana dina hamuja sang Joko bimbal dados kadhe sang Komandi amor saged bali ilang calu julang sobabar ono cuma yang jauh.
sing ora jodoh. Alah niku apalan. Apa kok patrane kuwi disebut ora jodoh lagi ngono-ngono iki kabeh sing akal. Oh, ayo aku mulai ngene kok jodoh belum lagi. Yang kita masih sebut cerita bojone Jawa kok jodoh ora bakal temu. Oh, piye sampeyan kok. Kok ora iso mikir. Sing apik iki iso ditiru. Dayu nek iki ngono. Kowe ya, udah. Kowe kok. Kowe ngalah to. Kowe ora. Ayo dah. Tahu kene. Kowe dak. Adi-adi buta-buta. Wis kabeh kuwi lakune apa Gusti bisa nuntut alakne
Banjur sapa sing kok ngarepake boten wonten sanes napa jawi pangeran Arjuna ing dados gantilan manah kula Kusuma Dewi Joko Dewi wonten dawuh yen panjenengan kula tresna lawan pangeran Janaka aku ora bakal ngabotan tumuli dina iki aku mongso tok enteng-enteng kewajiban ngundul nglakoni pangeran Arjuna mula Joko Gini nggon tresna lan pangeran Arjuna bakal kasembadan aku ora bakal ngabotan tumuli bakal tak ulung nang pangeran Arjuna Kurmangsa brungbung jalaran aku ana sing ngewangi-wangi kewajibanku. Tenangnya badhe kasedara sedaya mboten namung ali foto mawon. Iya. Nanging upama nggonmu ketemu pangeran Arjuna wujud transaksi utawa buta kaya ngono tak kira pangeran Arjuna ora bakal gelem ngladeni. Lah pedhah harus pundi? Kabeh pangeran Arjuna kang ngling-ling Ardi, ayo kowe takkan iki bakal tak dandani ora beda kaya aku. Oh betul sekali. Nganggo salin wis ora apa-apa. Ngomong sekar. Kali telu Mas, kembali kok kali telu. Ora apa-apa malah ketok apik nek iki kembali. Ketok mantan. Ayo tak bandel tangan.
yen wis ngono kuwi suarane ya aja ngono to. Kok gedhe suarane ya sing alus. Pengundak kali soro mau dicoba. Oh inggih Gusti Ayu. Ulur rasa nglokor. Nglokor ibu angin. Inggih. Kula sampun wujud ngatus penganten iya mau diagi golek ana Pangeran Arjuna. Pangeran Arjuna budina mental saka kasatriyan lebih madyaning wana. Jarane mbake lara Brahma, ora ingkang golek ana muga bisa ketemu Pangeran Arjuna. Inggih. Kusuma Dewi kula nyuwun pamit Dewi Pangeran Arjuna mangsa Gusti. yaksa ora kok sanggo gelem lakon kelakon sing karepane
karo ngene. Hai denanggep dibah iku ora madani alas dasar semutuk brumbul. Nang ana selae kang lagi anggo asmara. Ora angin pratempo kang nempuh. Murah kabeh wiwitan kang gorok awit kasampe dening tanane kang lagi padha tumandang. Semut-semut kang ana kono bisa tata jana kaya bengok-bengok dina nangis. Tawa sang semut ora ngerti wong-wong padha apa. Nek gare sang semut urung sepian ora iso obah. Malah ana ngaturane pati, mila dalan kaya terus nambah karuna. Mangkono dalan ngantun pun nang celeng manang wadon kang lagi liwat nang pinggir bumbul sami rasane. Padha isi ngono ya. Kaya jomo. Demoko nggonku lho jane ngono ya. Ora dienggonku iya iki. Kok dienggonku jenis liya tak dhewe golek nggon endi.